Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mawarta enjing, sugeng enjing para pamirsa. Dinten iki badhe nyarasaken kedadosan ing Desa Kupang Parit. Kaliyan kula Amelia Ridho Salama di Mawarta dinten iki. Dinten Rebo 20 Februari 2025. Kepengker wonten kedadosan kecopetan ing dalat miturut saksi mripat. Salah satunggaling warga ingkang gempal sesarengan warga lintinipun korban dados tumindak copet. Kedadosan punika dipun kinten-kinten dumados wonten 8 enjing nalika dalan rame. Korban jenenge Badera, kecopetan dompet kang bekto arto kirang langkung gangsal juta. Miturut pandangan nalika saweg kumpul kalih para warga dumadakan wonten kalih tiyang liwat lan langsung juput dompete Badera. Mirsa kita badhe langsung menghubungi kalih rekan reporter ingkang wedal menika kang wonten ing lokasi kedadian kangge wawancara langsung kalih tiyang korban lan saksi mripat. Monggo Mbak Tia laporaken situasi teng mriku. Pak Amel wedal menika wonten teng studio lan badhe dipun wiwita wawancara langsung kali Mbak Anissa lan Mbak Dera. Mbak Dera, terus Mbak Dera tasnya kecopetan nggih Mbak, kula kecopetan dompet. Terus saya teng lebet dompetnya wonten nyotro gangsal juta nggih Mbak. Nggih Mbak, teng lebetnya wonten nyotro gangsal juta. Mohon kula badhe wawancara saksi mripat. Kula ningali kali tiang jaler nyedaki Mbak Dera nginakaken sepeda motor lajeng dumaken langsung narik tas ipun Mbak Dera. Sasampunipun Mbak Dera langsung nyuwun tulung. Pados pundi ciri-cirine pelakunya? Pelakunya jalir kali menawi dhuwure kira-kira 1,6 lan 1,5 ageman kaos cemeng kabeh. Pun sangat Mbak, mugi-mugi pelakunya kasil dipungan tasih. Sami-sami mugi-mugi warga langsung asli. Kan satunggal pelaku sampun kali dipun dipikasi nanging tasih dipun lereskeun lokasi anane dipun nimbau para warga sepados. Tansah nganti analika wonten apun rame utami nalika nganti barang-barang berharga. Pawarta utama dinten punika mugi-mugi kita kabeh saged waspada lan selamat saking tumindak-tumindak ingkang boten prayoga. Matur suwun sugeng enjing sugeng makarya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.